ing lelampahan laku batin sira bakal nemoni padanging cahya abang utawa nesu ireng ya kuwi serakah utawa aluamah lan kuning kuwi nepsu badan utawa supiah kabeh mau mung godaning rasa kang mblasukake manungsa supaya kendhat ing kasekten lan kanikmatan semu sira uga bakal manggih cahya putih utawa mutmainah ya kuwi kabecikan nanging elinga cahya putih ku dudu pungkasaning laku amarga isih ana rasa suci lan rumangsa wis tekan. Nah iki pamrih alus kang kudu disirnakake. Aja mandeg ana ing werna putih, awit isih ana sing nyawang lan sing disawang. Terusno laku kanthi temen lan sumarah nganti sirnane rasa aku. Lan sira mlebu ing suwung tanpa warna. Kawula lan Gusti ora maneh kapisah. Banjur anane wong urip sejati.